setunggal kewan boten wonten ingkang cacat anggenipun ngesui Kadipaten Parangkencana. Nanging emanipun monggo panjenengan pirsani piyambak wonten ing sisih go panjenengan kabeto awet komplangipun Dampar Kapremeswaren. Pendapi agung wonten ing Kadipaten Parangkencana kados dening Glagah Rayungan Suntut boten wonten wibawanipun anggen panjenengan jumeneng pengayoman wonten ing Kadipaten Parangkencana Kang. Cedhane garwa Prameswari pinangka bat-bataning praja ana ing Parangkencana. Kados mekaten jane aku kuwi ya eling ning ki lagi lali. Nek babakan wanita kuwi tak sisikake luwih dhisik jalaran aku nengenke kawigataning para kawula kabeh ing Parangkencana. Kanyatan wedal menika Parangkencana mboten wonten ingkang nguciwani kawula-kawula panjenengan. Mubra-mubru bebasan uripipun Lina Bormadu wewangkunan kencar-kencar hanggayuh Kencana Rukmi. Panjenengan tasih muda taruna lanjeng bedang menapa Kang Mas panjenengan ngayonaken wanita pinangka dados sisihan panjenengan ibu-ibune kawula wonten Parangkencana Kang. Jane kabeh iku mau wis ana wanita sing dadi telenging atining pun Kakang. Sampun wonten. Ana. Monggo. Lagi wae urung tak lamar lak ngono. Oh. Nggih, tenanipun kula ugi ngantu-ngantu benjang menapa panjenengan nyekakaken wanita pinangka sisihan panjenengan. Ibu-ibu kawula wonten Kadipaten Parangkencana. Ya, yen pancen Siadi durung ngerti sapa tenane wanita sing bakal tak lenggahake karo Prameswari ana ing Parangkencana. Ora ana liya putri putraning Adipati saka Medang Kauryan kang aran Widyawati. Pripun sampean seneng Widyawati? Widyawati ya siasih. Ora durung ngerti. Nyuwun sewu. Ojo Sampeyan ampun gojek. ampun gojek. Kowe ora ngerti cilikane siasih. Biyen kuwi Widyawati jalaran aku wis nate tindak ana ing Pedang Kauryan. Barang wis gedhe katon ayu diganti jeneng siasih. Lah, dinten sak menika kabar ingkang kula tampi pawarta ingkang sampun marata siasih mapan wonten ing Padepokan Toya. Lah niki Apa ya? oh nggih Sriasih niku yogane Bapa Pramuja Pertapan Toya Arum. babak anglayoni jujul anjujuli. Nggih. Anggonku seneng karo wong wedok wis tak kandhakno ning arep. Sinten Kang Mas? Ora ana loro telu mung sawiji ya Sri Asih putra ana ing Padepokan Toya Arum. Lah ngono. Belum. Dadi siasih kuwi nang Padepokan Toya Arum. Lah, lho ngeten. dene kok ora mbok kandhani ra wis pindah. Pun domisili nika. Ampun gecek-gocek kae. Sing njak gejek iki kowe. Panjenengan kalih kula niki lah putra Kanjeng Rama lan ibu ingkang kesundulan. Panjenengan yuswa 21 taun, kula kalih dasa taun. Lah niki nembe 15 taun. Ngono. Oh nggih. Umpami kula seneng salah sawijining wanita nggih lumrah kados dene panjenengan. Lah niki sing dadi perkara. Lah seneng wong wedok kok wong wedok dadi siji. Lah Sing niku kok karepake Kang Mas panjenengan ngalah kemawon. Jalaran menapa? Kula mbok pilih mboten pikantuk Sri Asih. Kula entengke pejah. lho kok ngono kedadiane. Lho nggih. Jalaran wisi ing dewa kang dumeling sakjroning kuping. Menika kedah Sri Asih ingkang pantes nglenggahi Dampar Kaprameswaren wonten ing negari Iki jatahe nyemu kelawan aku apa piye? Boten. Jenengan seneng Lho kira jaman ning siswa aku seneng Widyawati. Iki awale Wahyu Manggala wis beda. Oh, ngoten, Dadi aku mau ning siswa pindah ning Wahyu Manggala. Kowe iki mudeng apa ora? Ampun dipun pidana lho. Ora. Pripun? Lah kabeh padha
padha tresnane kelawan Endang Singase sangka Padepokan Toyarom. Lho, iki apike piye? Aku dhisik sing lamar. Sing iso menehi pengadilan kowe ya. Nyun sewu, menawi kula meniku nyaru urus kalian panjenengan sakalipun. Panjenengan tresno kali Sri Asih lan benten panjenengan Kamas. Menawi mangkenipun sami adreng tartamtu badhe cengkah babagan rasa tundone mangkenipun ginakaken adu karo sing kelangan kowe. Kula rumaos kecalan. Prayoginipun niki miturut kula. Iya. Panjenengan lan panjenengan nglamar Sri Asih. Mangkenipun sinten ingkang dipun tampi. Menawi kadang aneh panjenengan ampunan gadhe runtik penggalih. Iya, Dik. Duwawah koso wangsulipun. Menawi ingkang kadang mangkenipun ingkang dipun tampi Lilo Legowo. Panjenengan kersa Kowe pinangka dadi kula dados pasuksen. Yo, nek ngono ae yo. Krit langkit brokat timbul tumuju ana ing Toyarom. Kula dhewe. Aku takok. Oh, tanglet. Ya, Tanglet bos pundi? kowe iki jenengmu sapa? Kula Pramudi Andek. Agro Pramuji Wibisono. Iwano akeh. Panjenengan sinten? Tejo Baskara Parang Kencana negaraku. Sampun. Tejo Baskara. Tejo Baskara saking Parang Adipati. Kang Tunggal. Alah kowe wis kenal karo aku sapa? Jenengan menika Kundi Asmara Bangun. Pramuji kula. Pramuji. Nggih. Adipati saka Parang Guberjo. Guberjo. Wangel iki. Lha Kang Tunggal nika. Tejo Wibisono Pati. Tejo Wibisono saking Pati. Wah, lah kersanipun tumapak wonten tapel atas Toyarom nika mengko Iki apa bener tapes? tapes tapel atas. Nggih. Toya wangi. Toyarom. Arum apa? Wangi. Lah iya toya wangi. Arum niku somplak. Nggih, leres. Tenane kadang-kadangku kabeh kalbu aku bakal tumapak ana ing Toyarom. Bakal nglamari Endang Sri Asih. Lho sing lamar sinten? Iki kabeh iki. Lho, tiyang setunggal Kang Mas dilamar. Tejo Baskara. Nggih. Uga Tejo Lelono. Lah aku tak takon. Oh, seksi. Apa bener ana wong wadon sing jenis Sri Asih ning Toyarum? Menika leres. Bener. Nggih. Nah, aku tak munggah. Lho, Tak ketemu kalawan si Sri Asih lan Bapak Pramuji. Pramujo. Pramujo. Mangir miyin. Oh, mangke rumiyin terus iki ya. Nah, ayo ah. Mangir iki sing bos. Wah, kaya ndoglo kowe. Sinten kemawon menika boten dikeparengaken minggah wonten pertapan Toyarum. Sanes wedal mawon. Jalaran Bapak Pramujo nembe ngayahi dijugalan. Kowe iki weruh nek aku bupati ta ora? Wah, iki serem iki. Ora apa-apa ora aku bupati ora. Boten mawas bupati, camat, presiden boten mawas. Jalan. Jawa boten ana.
Thank you.